Khairun News Sinta Official. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kandung mati rasaku kang wis rungokno tangisku becike pesan ngrangke lintang ning angkasa kowe teko gawe lono marang tresno iki wis telku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Adela Cumi-cumi audio. Sepurane ya Mas Mini. Aku gak buat pilihan wong tuaku. gak apa-apa aku lilo apa sifatmu saiki wis beto kowe ninggalke aku menteke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir sekara sing jawabke sliramu peto ati peto lambe Wis kadung mati rasaku kang wis rungokno tangisku becike rasaku uripku pari pasang rangke lintang ing angkasa kowe teko gawe lono marang tresno iki wis telku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu tak sepura ning aku lali ora iso Muga-muga bisa kepetok terus ya Mas Randy ya. amin Mas yo gak jodoh. pokok ora dipaksa oke bos